wangungin tiyo mangung-mangung sing kang juan rima ngewin mo lelengo tanpa kanin tengarane ngajuri gong maguru gong sotetek kaya putula ora mandriteng kulangga esti rekatak ning kang dwaja rekatak ning kang dwaja layu kidul rekatak ning kang dwaja layu tipis kong gong manut dawuh bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman nek karang kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampiak-dampiak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur ha iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus petoke ngono kira-kira Kurawa bondo kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka yo reng perang ora reng perang wis siap-siap kok ya Sangugaman wis nggawa glati pramuka duwene kuwi kaya ayo ora sah wedi karo Kurawa ora wira-wiran tas malam-malam diputung ayo ayo neng kowe sik tuwa dhisik oke oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke Alkon aku memakas dongeng ndek-ndek si tamunggo maten ana tamunggo apa dosane ngungkuli mring sasama ojo tindak walat lagi yo bener kandamu lali sumber ketiwasan
magelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi Petroi sampean mriki butuh napa welani karo Bapak Durna Bapak Durna dicamah asmane karo Bagong ayo di Bagong tak pecahe sirahe butuhke aku wae Gong aku sik kowe iki rasah kesusu to aku meh melu omongan kok nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata oh iya Karto Marmo iya dasar Pranyata kowe wani karo Begawan Durna wani mergo kelakuane Durna sing ora apik aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik pendhita sing ngangkara murka wajib apa tak bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa aja mengko kowe mo grubutan sawah dia balamu Kurawa kan maju kabeh kan ngrubut Petro lho kok aku sing arep perang sapa aku sih aku ki meneng nantang ke istilahnya aku MC ne oh kowe sing sambutan tuan rumah oh iya mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge ular-ular oh iya iya dum dewe-dewe wani karo-karo kamu apamu sing tak wedeni leno pangendamu tak canda tak gelitu ndasmu tinjau ngakhirat nyawamu minggir kok gak tantangane oke siap lah terus iya kalah awas kowe ora iki ketentraman karang kadempel gumantung kowe aku karo gareng iya eh sikat terus iya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kandung belum bilani Bagong tak katutke dosari mang mriki den kula mboten wedi kali sampean
bareng adasar kepara nyata awake ming sak bitik majune peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna. Ayo ora gelem mulungke Semar Karang Abang Karang Adembel piye Karang Abang Karang Adembel wani mungsuh nola kareng tinjung akhirat nyawamu. Gelereng ora. Kowe kok gelereng ereng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak-anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Busing bakul apa bakul apa? Canek menangan ya aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang tahun kok Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ya kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan Lenantang kemunggahan kowe Lenantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju ra. Poteng-potenge kuwandane. Ayo kan ini. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, pono kawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wangi sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange. Rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Ha kowe ngapa? Ming paitan cangkem thoknya apa? Ayo kowe yo metu mandang kaya ana sing wis sumbar. Wah, hei. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh, ya, kalah cacak menang cacak. Mudar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh, aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene are ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti are ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah oke, sing digdaya oke. Petro kon tekan kene. Aku nek mungsu kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau mungsu wong ringkih kaya kowe. Mungsu ya sing gagah-gagah sisan. Musuh yang sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Hmm? Aku ki arep kok ngene iki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling rung tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya. Lho.
Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni pecah sirammu? Nyo. Nyo pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyo pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirammu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirammu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirammu nyo, guys. Kowe wani wong ngene iki lho karuan wani nek aku sing muni pecah sirammu dur. Kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi kok ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Bedan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, lah tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawenya. Nek ya kuwi, kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyong kowe. Weh lah, ngono kuwi ditampa ora penantangku? Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo kene. Nyo kowe. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki Pangeran Pati kok meng karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok ya, nyo ayo. Kuwi ngopo e? Tawa apa ngopo kuwi? Oh aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi kok nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iso aku ya iya kok nyo. Oh, ayo are ngopo? Mburi wae nyo, mburi mburi nyo. Panjange cak kendel iki. Wis tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Wis sik aku sik manut. Manut. Nyok aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Lek pecah. Wih lah domongi kok, iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean pecah sih aku sekali tonyo iso pecah. Aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok malah tok endeng ke patiku nyok. Pecah siramu nyok. Wih ki domongi ngayal ya, gawes lho. Loh, uwes sih. Loh, uwes lho. Uwes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wo, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh. Yo, tak itungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wo, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek omong kira ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora? Kaget ya ora? Ha ya ngene iki keahlianku. Ya kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil, ora kok modal adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh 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 ora cerewet wae gek ngantem aku kaya nyanyi malah no semela yo ora kabari sik sak durunge yo piye wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat wah jangkeme tenane asli takono Petro
Ya wis rasah wae. Wis. Utang loro ya rasah. Kene. Wah, modal tenan iki lho. Aduh. Siap. Siap. Hoi, banget. Wis, wis. Akhire men semono. Gila, ayo mbok ping limongkas. Ta-ta-ta-ta. Yo. Mati jenengan kuwi padha cilik kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gendran. Yo. Nah, wulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Ya dia bajajan. Mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Hmm. Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Wajung. Kurang pisan. Iya, iya. Tot. Hmm. Ayo sak banter-bantermu. Hop. Dir. Kok ngelekar lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah setan. Wah, Bagong ngantem sampe ya. Ayo, gentenan. Matane. Woh, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetapke Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa aku dene iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapke kok ngrampok utawa kok ngrusak kana kedhepe iki. Kowe patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Wong ngerti Bagong wis nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku ini harus nesu tangga, aku geger pitik lah, bledik kabeh. Udah aku mbak Udu, pak bledik kabeh, bleh kabeh. Iya. Aku harus ngene-ngene sampe mangan uangnya, kelakon nih sama ini. Iya aku jaluk ngapura. Aku tak balirana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku ini lemah jantung lho kan. Oh apa tuh lemah jantung? Are lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang ngadembel iki ora desa ora diluput karo Gunung Cina. Durna are boyong Semar kok wong karang ngadembel dikatupke dosane karo kowe piye? Hm? Karepmu piye? Iya. Agak wae klugu bareng. Are tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Wis aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku izin le, Kang. Aku wegah. Aku izin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur.
Semaur. Ah, ngono. Kuwi iki ya. Ayo lungo ngisor. Nggih. Senggune dalem, Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok ngincen rok? Rok di PP. Kok kita apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo, ana nyanyi. Wis kono ora ana. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Gareng, Nola Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo karo kowe nyanyi, mentok mentok tak kandhani engko anggere mandhek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya cok kowe. Notasine sing bener kok keplok-plokan. Nggih nggih nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok mentok kok. Mentok. Datar. Mentok mentok tak kandhani ngono mentok mentok tak kandhani bebek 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 ganti bebek bebek atau sekali ngono wis bebek bebek aduh sekali kuwi nggone mentok aja dinggoni bebek goblok banget mentoke kon manggon ngendi wis nadane sak karemu bebek bebek anggere meneng bandem watu wis aduh sekali mong nututi sabun wangi-wangi eneng kandang wae Depate sadar insap sampean ki pate bebak bebek ngisin-ngisin ki pati yang ratu gong binatang orang kok nenggeran nyanyi bebek adus kali saya punya dewe tarian boten bebek bebek adus Depate kula malu lho kula isin kula lingsem Depate sampai niku niku ku piyayi luhur wong nomor loro teng negara ngestina wong sana kristal kita ini mbak sap kabe karo sampean kok bebek-bebek sampe naik deh namun kaya ngatan tadi pate bebek bebek oh manjan kandang-kandang ini ngayal bebek bebek bagong isa-isa Kakang Duno pripun Dik Pate? Sengara iso ngalahke pono kawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangih lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Bedhari Durga ontring dandang manguri. Mangga, mangga Dik Pate. Thank you.
sing semare koten prayetno semuriris semuriris eko balik ngong titiyoni kontoyoni trisonyo purnomo sasi Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padhang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalian para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sowana ning Mandura Sinuwun Mandura atur ana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Jagat Dewa Padu ya jagat Pangestu Ngoro. Para Kuto. Hehehe, wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe ta awi, nyaket ning Gatri ya Projeng Mandura. Gunawalan panampi kula. Sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang Sinuwun ning Mandura. Tumunten sak mangke kula jemadung dawuh. Badhe wonten mari damel menapa diweji? Kakang Prakuto, wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan Sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane coba mung Kakang Patih Pragoto kebareng Paduka miji dalting abdipun Pragoto ngene tembang rawat-rawat benoko mbok bakul sinambi wara pawarta binanggung karno nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Darawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yo ngene bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wondene ukara mbangun jiwa wa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Dumugi Yai Prabu Darawati nganti kalampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadene inggih sepriki jenenge ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, anehe piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun pun mriksa dhateng Kakang Abdi pun Prakuto ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumuntun sak mangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng Abdi pun Prakuto, lha kula niku mboten ngertos.
Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadhah damel bangun jiwa menika kisah saking paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung ngrasaku ora kepenak. Adiku ora jenak leripun. Lho kuwi sik. Ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat ratamu dita ingkang sinebut yang agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayaran prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming pono kawan. Ing mesthine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang tiyang agung Baladewa, rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyoro widhekake apa wigatine? Ora kok priyayi, priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Nuwun pamun lho diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan niku mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sak mangke pandhawa menika dados tiyang kalukeng rat. Jayeng Bawana sinten ingkang boten tepang kalian para Pandhawa. Menawi tiang-tiang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kalian para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kalian kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kalian para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Samun malih to wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Jawi kula tri menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana mboten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepingin ngampiraken lan Pandhawa sepatu sedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangkirumi nampun ngantos mekaten. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung, lusi menika cacing, kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika. Nika ya iso duwe petingan dhewe-dhewe menika saged. Rasa dadak mejang pulang karo aku. Wose. Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Durawati, kadang-kadang para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkara ning Baladewa. Kuwi dudu perkara ning Baladewa. Aku gelem nampa pengantikaning Semar, yen Semar sowan ana negara Mandura. Mergo derajate Baladewa kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Prakuta. Rekat lampahing rata tanpa lara. Prapeng sukune ngarga ram kang tumingal. Langgang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana. Kasarusuhanipun kula apik truk kanthong bola ingkang dumraja tanpa apan ngantos kaget kang samya mulat. Oh,
sedhete nang galane ora pamuk. Pamuknya tigang bolok. Ngong. Ngelingono Sang Hyang Budhawaka. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo, Petruk tak tampa rakyat pangestu ta manuna. Nggih, sangat anggen kalih ndadosaken jimat. Sumangga Pak Bodran damar sasi Pratapa ing negara Mandura. Petruk gage matur. Purwa Madiran pusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Yo. Kula dipunutus dening Bapak Semar. Gandeng sak mangke para pendhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nenggo rawipun Sri Nata Agung ing Ndorowati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Banara Kresna. Lah, Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake pendhawa 5 lan sing isih ana sambung rapete kelawan para Pandhawa. Siji Ratu Ndorowati, loro Nalindra Mandura. Mila suwan kula sanipun sun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala ing penggalih dinten sak mangke sareng sak lampah kula terdak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kiai Semar bapak kula nggenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Breking sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parengga inggalih paring dawuh. Samangke kersor sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi. Petro, dalem. Sadurunge aku prapta nang Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi pitakon kuwi dipertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Hm? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gumathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta nang Karang Kadempel. Nang yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunono Windono niku aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara niku kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa seraya kula ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sing Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tekesipun apa panjenengan mboten mesakaken dhateng bapak? Nopo panjenengan boten mesakaken dhateng Semar. Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Ndorowati rawuh mriku niku gampil mengkerak panjenengan pirsa piyambak. Meniku panjenengan pirsa piyambak niate bapak nopo kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangi karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang suku kuwi tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguto, nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten apa-apa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula meksa panjenengan? Kok ora gelem kok dipeksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren ngono iki. Nek sampean gelem tek rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaru ya apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa, ning mengke kula tak matur bapak. Dasar lan alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku, perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon, kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sri Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliyo dina iki kowe truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit jinuwun. Sing ngadatu jaga yen bocah cilik.
sewu. Kula badhe munjo atur diweji. Yo Prakuto piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sipun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu ben budi Balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ingkang boten nate mengeng dhateng anggrang-gring kautaman lan boten nate tumindak ingkang boten sak mesinipun ning sak gedhakan menika kula dadi pati kok rasa kula gelo. Kusi to gelamu nang endi? Ha inggih niki wau. Kilurah Petruk rawuh. Namung nyoro wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Neng kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring jawab kalian Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhake apa to swigati ning gone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajake kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Semar wonten Widara Kandang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadahi pambekan ing kados mekaten menika? Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo, ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo ponokawan gini momong sampeyan teng Widara Kandang sikil dinggo sira-sira dinggo sikil saniki diatri rawuh wonten Karang Kadempel mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lha kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lha kok ngilang-ilange dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat iku patune jagat pangestu kurwa. Wah, Prakuto, Prakuto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tenemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badranaya, Prakuto. Wonten dawuh. Di tiang kuki ayo bos bodon to cawis nak nitik gajah aku berapa tono nengkar kadembel larak ngaten tegas ibun boton tibun rausi dining moro pandowo keyo Prakuto. Dumateng Ki Dalang Sena Nugra. Pramila dumateng para paraga pedal swasana kawula sumanggahaken. Thank you.
juragan putu sesarengan. Oh, boten foto, boten situ. Makatan Bapak Ibu menggah ditelaksana ing dalu menika ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sami. Kawula nyuwun pangapunten awit jumlahing pangertosan kawula anggen kawula ngaturaken ditelaksana ing dalu menika ing wasana sugeng amriksani menggah ringgit purwa sedalu atas dening Ki Dalang Sinodugroho kanthi lelampahan Semar Bangun Jiwa. Matur nuwun, wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan sama muci
Agon sembah Liringun kapur puri sang murbeng rat sahana ningkang meringkang mangsih entase sawetung Awi kena mastu silat merimbang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinambung lambulo pesti masus tantur lambaing gudo jinantur tutur katilo tulat-tulat mirap ting baratio minorisi tongupoma penanis koro karono kiatum yung jaman buruo binarti tameng lalu tomang gitu kapasan aling gubito tan mundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang murwo babakaning gondoli narik oruntuting boso dungeng gunung ngemusu roso yonina raso yokaraos mulat sayruk hangroso wani muruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarwe pusul nakup caing carito belik becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darun yang kartiko pinurba kudrating kawasa Sahariya Trihangi Dri Bawono purwa tekeng duksina gilir kemanti temandati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembiak dadyo padhange kutu-kutu welangan toga buron wono miyang buron dya dadyo pranaan tanpa wijalan padhang trawang asu narik sang gembang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk mungup-mungup mungguing hangrane mikir abang merengah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumono sang gembang arko katon semeblak kenan kiring abange semujenar kabar bawan narik sang gembang basanta tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kinemolan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusa laing kawula dasih dene rasang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi sange mangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubyut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandri datang kemadani kekunging padukuhan ing karang kadempel ya minastaning lambe sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo-rejaning praja
wit saking kula wetu ning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila menastan klampis ireng. Awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wisma badhapur limasan ingkang wis kladuk yuswa. Gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalih bet sang Driwarna. Abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa. Inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, wong Bogo Sampir, wong Bojogati, inggih Kiai Ismaya. Semar tegese wis datang ka samaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju weteng ati ulat iku Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggalihe ulat iku Lurah Semar Yayah Wulan Dadari Saronsari sakparipun ae tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujude kainayantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satukang anggaya kautaman Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata Sabar Drona lila lan legawa wong Bogo Sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggoda pangrencana dateng nggudine kanikmatan ing donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin Bojogati tegese dadi juru plados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget duwe nguni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang Ki Lurah Semar nindakaken darmaning pamungkawit adil Wibawa Sentosa lan Wicaksana Wibawa lirih sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulahake diri saharate ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja Sentosa lirih tansah teguh ing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat Wicaksana lirih ana ing maningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener Prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripulae amung mapan sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi nalika semanten dadak sakule mangke kagiyat ing driya Ki Lurah Semar dipi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Amarta satring Bye.
Tuan sembah niring ulun kapurpo resang morbeng ra Iwan kanang sihing tase mawe poko sawaku kum mering telan iwang kanang mamujeng ngori jenaya kengrat om om ing mangkyo taracating praja kawenen wusunya ruri mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kayung yun kolati do tidem tandaning do mati
Andayeng rat te ning garoban rupi to o Legegegugeg sadulita mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon ah la kok krawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den Sinuwun Punta Dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya ya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Punta Dewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu alan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya ya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Aku ngaturake salam taklim katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Nuh nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya Nala Gareng kaya wis ora kurang kepenak praptaku panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Ya, Petruk ndak tampa. Ndara Janaka, Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Yo, Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo, panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek.
Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndawa. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja katuk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning kunto sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahit. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar, nggon kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang, upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhaking kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana anggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendrah ingkang wis pitutur. Asiring samirana mri om sekar kadu kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur
nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Eh, lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satru ingkang ora ninggal. Lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten mronten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kyai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang Soko Kyai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar? Nedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara. Langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den. Negari Ngamarta sing biyen niku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip. Ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha gugu karepe dhewe malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum. Lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dene ngatasi ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasi minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun Ndara. Iya Kyai Semar.
wosipun sampean ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampean pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga Kiai nggih. Siji wajibing ratu, angka loro pengageming ratu, angka telu pambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka limo kekasihing ratu, enem patraping ratu, pitu kegayuaning ratu, wolu junjunganing ratu, sanga bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke. Wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawa leksana, animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya, Kiai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe banci ladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kiai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mang caketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis, niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso ndoro saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek,
sing mangkei Brana Picih sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten. Nyedak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan niku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing tilik karo sing layat. Pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas, mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae ndangku ngistro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah, nah aku ora kok. Ah nek Semar iki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ya tresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arepa dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh. Heeh. Ngono nek bapak omong Bagong ora manut. Kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumun e, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Lah kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungkluk, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndeni apa to, Tru? Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar wis ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakaremu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel.
bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi ya. Anak-anake rupane dokla apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sopo sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni, Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi, kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Amarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna. Semore seko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Oh, trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Om om mari koten prayitna semure resiko balik. Tiyani gandayani Oh,